terkadang kula niku cokan maca komentar-komentar di Instagram kula teng YouTube barang. Kita niku tesih jaman saat ini berdebat debat kusir sing boten nonton dasare, boten nonton manfaate. Ngaji kok nang YouTube. Apa ngesuna akhirat ba Google arep tanggung jawab. Saya tidak menyalahkan, niku yo apik, ngaji kan apik nggih, Bu. Tapi nek kok langsung percaya teng YouTube lho yo ngapurane, Bu. Iku mboten nonton sing badhe bertanggung jawab. Pentingnya kita kalau dapat informasi, niku takon karo Pak Kiai. Kita ngerti dongane sholat, ngerti dongane wudhu kan mergo kita sinten sholat teng langgar, betul? Aja disepelekan kena demi ngaji nang YouTube, kiai ini kiai YouTube. Ngaji nih teng YouTube, lah aneh nih mana buat caca masa niki? Oh pulsa nih kursa pulsa ibu gue nonton YouTube. Ngaji nih besok baru semafir nafir nak kiai itu jangan seniki bu. Pentingnya kita ngaji nih kuku tunduk guru, kuku tunduk kiai. Bisa nang ilmu nih runtut, anak sih tanggung jawab. Bina ilmu nih kuku ngatus duki sahabat, ngatus duki kanjeng nabi, ngatus duki malaikat jibril, ngatus duki gusti. Ngomong kayak iki ora kuasa ngomong. Punya pemondo. Ini ngaji, ngasih tekan seprik kalau ngasih tekan Abah Hari Sofa Briko Darussalam Duka Lubro Kerto mungkin kita sih ngaji tekan Abah Ibnu Mukti Al Amin Pak Buarang mungkin ngaji, dikira ngomong kesal ngomong senek bisa nih ngomong kayak gue kadang-kadang nang YouTube si komentar nih ku debat antara Muhammad Jakarong NU sing didebatakan ke apa manfaatnya apa debat nang YouTube nih kan betul betul manfaatnya para orang ketemu langsungnya pating celeng kurut tak pecah liru gue lah syukmu tadi ngaji nih gue butuh soan tanggungnya Pak Kiai minimal pernah mukim nang pondok. Ngaji nih gue butuh karo Pak Kiai langsung biar gue salah paham biar orang gampang nafir-nafir nang wong jaman saniki Masya Allah kadang-kadang gini ku sing tau YouTube dadi kiai dadi idola pada kelarin kalau gini dari sinar musola padahal kita ngerti doang yang sholat ngerti doang yang utuh mergoke kita sih tau musola terlanggar aja di sepele kena mulai kulau matur seperti ini karena saya adalah seorang santri lo nek dunggak ustazah malah anak kepenak banget nyo dunggak punya iya orang pantas lo senang sangat dunggak mbak monggi monggo dunggak dek iya orang apa-apa kumpul dunggak mumpung tok bisa seneng banget. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa zawjihi wa uladihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa ila hadrati jamil ulama illahi ta'ala fil masyariki wal maghribi wa ila hadrati sunan maulana malik ibrahim sunan bin sunan derajat sunan ponang sunan kalijogo sunan kiri sunan penung jati sunan kudus sunan mulia wa hajatina wa hajatikum khosotan hajat masyarakat bulusari hajatan maslahatan mubarakatan sayyidillahi lahumul fatiha a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله الملك الحق المبين Alhamdulillahilladzi habana bil imani wal yaqin Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin
wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Qala Allah ta'ala fi kitabihi al-karim, a'udhu billahi minash shaytanir rajim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Amma ba'd. Hadratal mukhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para satid asatidz ingkang tansah kawula hormati nulinjih, ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabila khos kemateng akhinal kirong panjenenganipun Bapak Kiai Bahauddin, ingkang tansah kawula hormati nulinjih, ingkang kawula cadhang barokah doanipun. Wabila khos kemateng panjenenganipun Bapak Kiai Miftahuddin, ingkang tansah kawula hormati nulinjih, ingkang tansah kawula ta'zimi. Wabila khos kemati panjenenganipun Bapak Kiai Haji Zubair Ismail, ingkang tansah kula hormati nulinjih, ingkang kula cadhang barokah ilmunipun. Wabila khos kemateng panjenenganipun Bapak Kiai Abid Al Karim, ingkang tansah kula hormati nulinjih, ingkang kula taati. Wabila khos kemateng panjenenganipun Bapak Haji Ustaz Teguh, ingkang tansah kula mulyakaken. Dumateng sedaya para mbah kiai, para bapak kiai, para ustad, ingkang boten waget kawula sepat asma karinipun, boten ngirangi rasa takdir kula, ingkang kawula pundi-pundi, ingkang kawula taati nggih, ingkang tansah dahat kinurmatan. Dumateng forum komunikasi pimpinan Kecamatan Gandrumangu, wabillahi khos dumateng panjenenganipun Bapak Camat Gandrumangu atau yang mewakili, ingkang tansah kula hormati nggih, ingkang kawula mulyakaken. Dumateng sedaya para pengembang-pengembang ing projo, para penggawa-penggawa ing projo, aparatur pemerintah desa, Desa Bulusari, wabillahi khos dumateng Bapak Kukuh Prasetyo selaku Kepala Desa Bulusari beserta perangkatnya, Bapak Sekdes, Bapak Kadus, Bapak Ketua GP, Bapak Ketua BPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT, wonten Bulusari kang kula hormati. Wabillahi khos dumateng takmir ugi imam sholat taqwa, ingkang tansah kula hormati lan mugi-mugi tansah dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Amin. Wabillahi khos dumateng ketua panitia penyelenggara pengajian karwatan imam sholat taqwa Bulusari kang kula banggaken. Wabillahi khos dumateng jamiah qosidah, ingkang tansah kula hormati wonten supaya Ibnu IPBNU Fatayat Muslimin Muslimat GPA Ansor kan Banser, ingkang tansah kula banggaken. Muslimin Muslimat Ansorin wal Fatayat, Pak Mimin, Pak Mamat, Bakul Trasi, Bakul Teman, yang belum nikah, yang belum disunat, wonten ngirangi rasa hormat. Santriwan santriwati, jomblowan jomblowati, duda randan dan cepet rabi, sing tua tua moga moga cepet. Cepet tindak haji, amin Allahumma. Amin. Hadirin hadirat mahrum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Bila bibir anda pecah-pecah dan tenggorokan kering, iklan mulia yang terdapat udah sayang, masya Allah lagi dari setengah mai bawa toyo nisa bulmetan cici loro telu lagi tikan botol ge atus nopo kebibirnya. Masya Allah, niki tanda makmure Bulusari, mugi-mugi makmur dunya akhirat Allahumma. Hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Pertama dan yang paling utama, marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala, iqraran bi qawlina alhamdulillahi rabbil alamin. Dengan kairing rahmat hidayah soho inayahipun Allah Subhanahu wa ta'ala, ganti kabaringan nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat jang yuso, sehingga kita sakit makam kawatan imbergi majlis, sakit bermuajahah bingujuh dalam rangka peringatan Isra Mi'raj Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersama keluarga besar jamaah musholah at-taqwa wonten ing tlatah Bulusari. Dengan pengajian ini, marilah kita jadikan sholat sebagai sarana mewujudkan sifat yang tawadhu,
disiplin, sabar, dan jujur dalam kehidupan sehari-hari. Ingkang mugi-mugi mawon menika majelis, majelis ingkang penuh ibadah, majelis ingkang penuh berkah barokah saking asmanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Amin. Amin amin ya Allah ya Rabbal alamin. Salawat serta salam katur konjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad adalah satu-satunya Nabi yang bisa memberikan syafaat kepada seluruh umatnya. Mudah-mudahan kula lan panjenengan sedaya tergolong umatipun Rasul ingkang pikantuk syafaat fid dini fid dunya wal akhirah. Allahumma amin. Amin Allahumma amin. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Bapak Ibu ingkang tansah kula hormati, dan sewu sadèrèngipun dalem matur ingkang makata-kata, menyuwun bantuan kali pemuda panitia. Tapi sing bujang mawon. Pilih yang bujang. Kula nyuwun bantuan supados niki mejane saged digeser mawon ampun kang ajeng kula. Nggih, soalnya niki mejane bener. Kados panggonane pating kerembuk. Sekian bantuan pemuda. Anjay sampun, salam menuju mriki. Anjay, ngapunten kiai, iki meja ri geser soalnya nek kebarakan mbok dela-dela ngedang. Anjay, geser mau sebelah mereka sakit, pas bansar. Sekedap mbok kuning, sekedap sudah. Anjay, anjay. Terus, terus. Ini mereka mali mas. Terus menutup sudah. Waduh, cekap. Benar. Matur sagasun. Niki Mas Bansar pucang tenanan iki. Kene minta sagali lirik-lirik. Ngapunten Kiai, Pak Kiai niki dalam mejane nyuwun dipun geser. Amargi kalau wingi kejadian pas siang hari kula ngaos niku kula raos ngombe ning rasane haus. Bar ngombe haus, ujar kula haus kepingin ngombe jeble haus kasih sayang. Saya jadi kula geser umi. Masya Allah, Pak Lurah, Pak Kiai, Bapak Kiai, lemira saking takbir musola at-taqwa niki. Masya Allah, panitianya, jamaah musolanya, keluarga at-taqwa, sepindah yo sergap ibadah, sholat lima waktu mesti berjamaah. Saya minta tepuk tangan dulu dong buat panitia kita hari ini, luar biasa. Mugi-mugi saged diparingi istiqomah, diparingi barokah, kita dijauhkan dari segala musibah, dijauhkan dari segala macam fitnah. Status petani panene melimpah, status pedagang rezekine turah-turah. Kulo ngakaken Pak Lurah istrinya tambah. Jangan lah, maksudnya Pak Lurah istrinya tambah sekarang, istrinya Pak Lurah tambah cantiknya, tambah sayangnya, tambah ngajinya, gitu maksudnya aku. Beriki wonten puluh sari di pengajian pagi niku biasanya rampung cekapan jam pinten nggih? Jam kali sore. Masya Allah. Komen marom. Lah mriki nek zuhur salate jam pinten? Setengah telu. Modele. Soale Kanjeng Nabi dawaken salat fardu yang paling berat adalah salat asar kali salat subuh. Lha kula wau ngejari saking griya gase, nyatane kata sangat perbaikan jalan pipa-pipa Pertamina khususe ngantos mangkene iki sekawan titik macet, tapi alhamdulillah dongane panjenengan sedaya kula slamet dugi mriki. Niki nek ngaji wayah-wayah jam 11 napa mali mendung, niki wayah ngantuki Pak Kiai. Wong ceramah ditinggal ngantuk terus sakitnya di sini. Yang kedua wong ngantuk niku bahaya. Gedang kluthuk godhonge sengkleh. Wong ngantuk lambene.
Gedang kluthuk dipangan uler, wong ngantuk malah karo. Tapi kan ngantuk niku nikmat nggih. Tapi Imam Al-Ghazali ngendikaaken anau musyibahul maut. Jenenge wong ngantukan niku menyerupai wong mati. Wong ngantuk kaya wong mati. Diarani urip. Ora obah. Diarani mati tapi tangane geragapan mangane lemper. Dadi wong anger ngantukan laya mutu wala yahya, tidak bermutu ngantuk nabiaya. Tapi ngantuk nikmat nggih, Bu? Nikmat nggih, Pak nggih? Nek ngantuk nikmat nggih, monggo ngantuk. Shalawat ala Nabi Muhammad. Ana sukun dicampur kelapa, ibu ritun lagi nandur pari. Warga rukun wargane sapa, warga rukun warga bulu sari. Salatullah salamullah Rasulillah salatullah ala Yasin. Anak campur wargane apa, nandur campur apa nandur turi. Warga makmur warga desa apa, warga makmur warga bulu. Anak buah kecut rasanya, mangan buah selili tekeri. Urip berkah uripe sapa, urip berkah warga bulu sari. Salatullah salamullah temu pahit rasanya, anak jamu nang lemari. Waton lemu waton esok, waton lemu waton bulu sari. Salatullah salamullah. Keluarga Nabi Muhammad. Ini kaya kayaknya mesti wetangi kopi semangat banget kulit rumput, gak? Urung. Kopi mana kopi? Atau namun ini pun sering sangat kepanggil saking apa gitu? Laras, Bucang Lapuk. Temenan niku namanya Bucang Lapuk. Dari suara papalah pada Bucang Lapuk senang maca sholawat tambah mahabbah, tambah mahabbah tambah syafa'ah Allahumma. Wong Islam niku adalah menungso ingkang berserah, berpasrah, menyembah hanya kepada Gusti Allah dan tidak menyekutukan Gusti Allah. Niku diarani muslim. Napa Bu? Muslim. Tapi mboten setiap muslim saged diwastani mukmin. Napa niku mukmin? Wong Islam ingkang imane mantep dumateng Gusti Allah. Ora kabeh mukmin saged diwastani muttaqin. Napa niku muttaqin? Wong Islam ingkang iman takwa dumateng Gusti Allah lan dipraktekkan dalam kehidupan sehari-hari. Maka Gusti Allah ngendikaaken tegene Al-Qur'an, summa arsalnal kitabal ladzina astakhayna min ibadina. Wong Islam niku wonten tiga model. Model yang pertama, kata Allah, ana wong Islam ingkang zalimul linafsih. Tulis.
Eh, Bu. Asal buku napa mboten? Biasaan. Yang belakang, Bu. Yang belakang, halo. Enggih, masih sadar? Alhamdulillah, ketuman senek napa mboten? Alhamdulillah, moga-moga rezeki nggih Ibu Nusari tambah barokah. Amin. Allahumma. Amin. Ibu ne asal buku napa mboten? Ya wis ora apa-apa. Bobogul. Bobogul. Assalamualaikum. Bapake ngasta buku napa mboten? Mboten. Beto pulpen napa mboten? Ini pulpene. Dipun terus arum. Pulpene dipun terus arum. Niku pulpen sing ana tutupe napa mboten? Sing mboten ngasta buku pulpen ndak apa-apa, metode ngaji ada dua. Yang pertama, metode ngaji hasbi. Napa, Bu? Hasbi. Ngaji ning para santri, nek mangkat ning majelis ilmu pasti gawane buku kali pulpen. Ngajine ditulis di buku, dimasukkan ke dalam pikir, ke dalam hati, dihayati, diamalkan kehidupan sehari-hari. Niku ngajine santri. Tapi kalau siang hari ini ngaji kita namanya samai. Napa? Samai. Rasah nggawa buku pulpen, kantor rawuh teng pengajian, ditangatakan memperhatikan kamis pikantuk pahala alhamdulillah. Mula sing sepuh-sepuh ngajine samai, anak-anak kita titipaken tenggene Pak Kiai, sholat lima waktu aja lali, Al-Qur'an dipelajari insya Allah. Bu. Halo. Assalamualaikum. Ibu agamanya apa? Islam. Alhamdulillah, di rumah punya Qur'an. Ya. Masya Allah, Qur'annya ditaruh di mana? Di lemari. Disimpan apa dibaca? Dibaca apa disimpen? Alhamdulillah dibaca satu hari satu juz kuat nopo mboten? Mboten? Pada karonyong. Satu hari lima lembar sanggup? Nek lima lembar manda nenteng Bu. Bazuhur nyempetakan selembar. Parnasa selembar. Parmakrib selembar. Makin parnisa diterusakan bapak-bapak selembar. Pasopo bapak ya selembar. Berarti setinten pun lima lembar. Alhamdulillah. Umay adem. Malaikat rahmat betah kentala yang jenengan. Singkaku nyambut kawinnya rezeki lancar barokah. Bocah-bocah diomongi manut-manut. Sebab umay diwacakakan al. Maaf ngapunten non sewu sangat. Wong sing tunak netra, maaf ngapunten. Wong sing buta nuwun sewu. Wong picek apa Quran onten apa mboten? Lah sing picek ben siapa Quran kok? Sing lolo ora gelem maca Quran. Wong kene. Ana. Siapa sih mau keroya? Karena ninyong apa? Rapapa wong keroya tapi nuboyongan kan kene. Udu wong keroya, udu wong kandrumang. Mana? Misalnya ngita doh. Nesing picet binga siapa Quran ku sing ngelolor ragel pada maca Quran. Cinta si belajaran orang apa? Ampunten Yai, nek tenggen kula iku kroyan iku metode ngaji teng TPQ rata-rata ikra kali qiraati. Nek mriki metodene napa nggih? Sami nggih. Nek teng Tegal Asyifa, kata teng wetan ana yen bua, ana anah dia, kata warni-warni model metode ngaji. Yo, monggo. Sing penting semangat gone belajar maca Quran. Kanjeng Nabi dawakan khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu. Saapik-apike manusa sing kersa maca Qur'an belajar ngamalaken insya Allah. Sing kasih belajaran tetep semangat gone ngaji aja minder aja isin. Diper
semangat gone maling gone ngaji bene estestu gone maca Quran dan kilanya moga-moga pikantuk syafaate Quran Allahumma amin. Sing maca Qurane belajaran tetep ulih bagian pahala, sing maca Qurane tesi grotal gratul pahalane kali, grotale siji gratule siji kan lumayan muli loro. Saudara Nabi Muhammad napa mali wong nadiin sekali-kali kenal ke kurang bagus dur begitu. Yuk masih dah diduduk maning nabene obah nyambut gawe nyambut gawe. Al-Qur'an tadhir wahyu dinul ya tahu Pak Haji merebus mili. Sebelahnya Pak Haji teguh menikah Pak Kiai kami tahu merebus mili antuke ngelap pelumang sampai ngantung sarungku. Kalau ngebatan pirsa Mbah Kiai niki ngelongsok kenging nopo ning nunsewu Mbah Kiai dalam niki namu tesi santri jenenge santri niku nge katus teko Pak Kiai. Bagi merebus mili maling gitu, bukan saya kecoh nih kula. Yang nopo mbak kaya nangis aku dati ngono nangis. Oke, kemutan kula gada seorang kiai asmanipun Mbah Kiai Marzuki Allah yarhamal Mbah kula. Mbah Kiai kula niku mucal kula ngaji kali kula SD kelas 3 nanti mucal tangkia bae boleh mereka bertugas mucal kula bab hadis kali Quran lajeng sing ngajari kula camah mereka pake kula dan ternyata Allah yarham Mbah Marzuki mereka pun mucal kula kawit SD ngantos dugi SMA lajeng kula lulus SMA derek lomba teng Indosiar 2014 niku kurang 2 hari pada juara setunggal yang gak dipundut nonton yang asalnya bungkusnya Allah terus buatan sakit periksani santri ini juara setunggal ini kondo-kondo ngaten setiap kulau kebanggi kali poro kiai ngapa bali mbah kesepuan kulau menganggap selalu mbah kiai pak kiai adalah guru kawula maka kita sebagai santri dongake poro kiai tokoh-tokoh ulama kita guru-guru kita mungkin dipun paringi sehat panjang yuswa yuswa ingkang manfaat ingkang barokah dipun paringi ilmu ingkang nafi ingkang manfaat dumateng keluarga iki masyarakat dipun amin Allahumma amin amin Allahumma amin ampun langsung mali Pak Haji nanti Pak Haji ali-ali ini sekeong-keong Pak Haji nanti Pak Haji buatan langsung niku alaline Pak Kaji saestu wonten isine Bu. Kawan dinten-dinten nggih kanca zikir, kanca salat tahajud, salat hajat, salat witir dados Pak Haji alaline wonten isine. Nyatane alaline Pak Haji nek nggih netobis bisa mandeg. Sirku aja nah kula niki Pak Kiai ngapunten ibarat toya kula niki teko ibune ngertos teko
Tekon niku kan isine ora sepira. Wong ngecok banyu 15 wis kentongan. Jenenge teko. Lah teko beda karo ceret. Ceret niku kan volumene kathah, isine kathah. Jangan kan ngecok 10 gelas, 15 gelas be banyune silemi wong anu ceret. Ceret wong monine teko karo monine ceret beda. Nek teko ngisi banyu utang gelas monine itir-itir, tapi nek ceret monine nah niki sing lagi belajar ceramah teko. Lho kok cerete pada rawu? Sing lagi belajar ceramah timba sumure sami rawu. Mula kenapa Mbah Kiai punya prinsip luwih kepenak minter na wong bener ketimbang bener na wong pinter. Lola, luwih kepenak minter na wong bener ketimbang bener na wong pinter. Pak Kiai kagungan prinsip wong sing bener niku wong sing bijaksana sinten panjenengan sedaya. Menawi jenengan mboten sregep ngaji dudu wong bener ngapain rawuh teng mriki? Mending minggu presiran kono keburan ning kono niku. Water boom. Presir karo anak kabeh. Tapi kan jenengan bijaksana lagi sing lagi belajar ngomong bocah cilik. Lah Mbah Kiai sami rawuh. Lah menawi Mbah Kiai ilmune mboten tinggi lah kaya napa mbok rawuh wonten mriki. Mbah Kiai kirang ilmu napa? Tahu ta mriki mung sekedar ngrungokna bocah cilik lagi belajar ngomong. Tapi Mbah Kiai piyai-piyai ingkang bijaksana memberikan contoh kali masyarakatnya, memberikan contoh kali para santrinya, lebih kepenak minter na wong bener ketimbang bener na wong pinter. Wong wis kadung rasa paling pinter, paling bener, ngaku nih paling bisa, biasane duwe akhlakul ngeyelia. Akhlak napa? Ngeyelia. Dirangkul diajak wis ora bisa, soalnya napa? Ngakune paling bisa, ngakune paling pinter, ngakune paling bener, wis kadung merasa paling bisa, nikulah susah Allah kasih hidayah. Soalnya napa? Wis kadung merasa paling pinter. Tapi mula kaya napa hari ini mbah-mbah kiai kita, para sesepu kita ngajak masyarakat ngaji, ayo ngatur jiwa dandani ati sing apik-apik dikandangi dilakoni sing Allah-Allah dilereni ben saged pikantuk rahmaten ilahi Allahumma amin Allahumma amin. Ayo sedulur cong lalekake wajibe sing diwastani al khauf minallah. Kula ulang. Al khauf minallah niku wong sing wedi karo Gusti Allah. Sinten piantun sing wedi karo Gusti Allah? Pak Kiai, Mbah Kiai, Pak Ustaz, meneh Pak Haji ngaji pe karo nangis. Wedi karo Gusti Allah. Wong niku kudu wedi karo Gusti Allah ben setiap langkah, setiap hembusan nafas ora tumindak barang awon.
maka kula nggih gadah seorang kenalan saking Purworejo. Kenalan kula mboten sembarang kenalan. Ingkang asma Rama Kyai Haji Farhan Hafiz Quran. Garwane punyaine nggih tahfidz Quran juga hafizah, putane tiga mondok sedanten. Dan ternyata Mbah Kyai menika santrine teng daleme nggih kathah. Mulai padha ngaji walaupun hanya tanggene gubuk, tapi alhamdulillah santrine pun mulai mukim. Akhirnya Pak Kyai kepingin sangat damel pondok pesantren. Nambe tumpuk bata, ternyata Sang Kyai bet tiba-tiba kena stroke. Stroke parah. Bisa dikulo matur parah. Saking parahe menika stroke, Pak Kyai gini diparingi ujian. Nama garwane piyambake kesupen Bu. Asma putra putri tiko kesupen sedoyo. Santrine bubar. Gara-gara Sang Kyai sama nama diri sendiri pun lupa. Sing akhire memang santrine bubar. Saben kula ngaji teng Purworejo, ya mbake rawuh sekitar 3 kali wonten ing masjid. Nggih ngaten, setiap kula ngaji ya mbake nangis mawon. Mboten pirsa, mboten ngertos napa sing ditangisi. Ternyata Mbah Kyai walaupun nama istri nama anak lupa, ada satu yang gak lupa dari beliau. Hafalan Qur'annya tetap melekat di dalam jiwa. Saben kula dugi mriku, piyambake mesti nelongso, nangis, entah kene napa. Ning kula kengetan, wonten manusa ingkang al-khauf minallah. Para kiai ulama adalah orang yang al-khauf minallah, wedi karo Gusti Allah. Kadang-kadang nembe krungu suara agar pe nelongso. Krungu maca Qur'an pe nangis. Derek pengajian nangis mergo kelingan karo Gusti Allah. Nah nek mumpuni kadang-kadang ya jenenge mumpuni sih ya Bu ya. Ya kelingan Gusti Allah tapi kadang ya kelingan calon jodoh barang. Nah ya kok kenal resikonya dadi jomblo kaya kue. Onten tukang rongsok atine mulia banget Bu. Kula ngaji wingi teng Puring Kebumen, persis nate niki jam 11 kula lagi ceramah niku disuwuni kan mimpin selawat kangge narik infak nggih damel gedung MBC Nahdlatul Ulama Kecamatan Puring Kebumen. Pas lagi ditariki infak, sedoyo sing rawuh ditariki infak. Camat, Kapolsek, Darami, Lurah-Lurah, sampai kula nggih ditariki infak, sedoyo yang hadir ditariki infak. Tapi ada satu yang boten ditariki infak, gedeku tukang rongsok Pak Kyai. Tukang rongsok melu ngaji, tapi ora ditariki infak. Gara-gara ini tukang rongsoke ngone ngaji, nganggo celana 3x4, nganggo kaos oblong, gawane karung isi botol plastik karo tas ransel. Ya namanya peresi mboten ditariki. Kejadiannya 15 meter saking panggungi kula. Bareng dheweke mboten ditariki infak, malah dheweke tukang rongsoke ngawe-ngawe karo sing nariki infak. Wajah pemulung yang ngedalakan tas ranselnya mundut sesuatu dari dalam tas, ternyata plastik bening isi duit 20 ewan, 10 ewan, 5 ewan, 2 ewannya mantan akeh. Lo mikir mungkin iku ngerintina-tina atau rongsok. Kulo kaget, lah tukang rongsok yang gone aweh infak duit 20 ewan sing dicemplungna. 20 ewan sing dicemplungakan Bu, nyung gregel. Anak tukang rongsok atine lebih mulia ketimbang kulo. Kita yang katanya sehat, sugih, motore kreditan, HP-ne Android, gelangnya pirang-pirang, tapi esih nampani duit PKH. Gelangnya seleker-leker. Tapi si nambani duit PKH, wong sing ngomong lah siapa sing jaluk? Wong jaluk beorangnya kan daftar kan dinas sosial, nggih, wonten tulisane. Entah pemerintah kesasar ataupun salah sasaran, nun sewu kudune kita nduwe bijaksana. Lurae deleng kenyong.
Bojoku nyambut gawe, aku nyambut gawe, nyong sehat, bojoku sehat, anak bisa sekolah. Nyong ki sugih sehat, alhamdulillah Allah lagi nitip nasehat. Nyong ngisin umay ditulis orang miskin. Soalnya apa nyong ngisin, anak wong silawi miskin kudune napa menorak napa. Nyong sehat durae. Tolong jenenge nyong kena pegadi coret baike anak randa, anu anake cilik-cilik ake kudune napa menorak napa. Tolong jenengku diweken baik karo wong kae. Besok nih tentang mana yang aku rani. Soalnya non saya bu, ya saya tidak menyalahkan karena memang dikunci kemampuan tulisan saking dinas sosial. Tapi mari kita saling punya kesadaran. Terkadang anak sing kudune napa malah ora napa. Onten tukang rongsok atine lebih mulia ketimbang kulo. Mungkin bisa jadi hari ini Anda lebih mulia ketimbang kulo. Kenapa jenengan lebih mulia ketimbang kulo? Jenengan rawuh ta mriki tanpa rasa pamrih. Ninggalaken dalem, ninggalaken acarane, ninggalaken TV-ne, ninggalaken kasure, ninggalaken bantal gulinge. Rawuh ta mriki, ya lengkrakan kepanasan melangadek ora geduman selek jajan. Anda lebih mulia ketimbang kulo. Lha kulo dugi mriki kan panitia jelas ngamplopi. Ketene mengkono jenengan. Mulane jenengan, Bu, dadi mustami pendengar pengajian. Ora usah cilik ngati. Monggo sing istiqomah. 1-2 ngendikane para kiai diamalaken jenengan ndadosaken jenengan mlebu swarga. Amin. Tapi kok mek esuk nang akhirat jenengan mriksani yo mlebu neraka, tulung yang dicawil, Bu. Bubale-bubale kok tanggung jawabe gedhe. Kok sampai bisa ngomongi tapi ora bisa nglakoni. Lan mau jenengan mlebu swarga yang mlebu neraka tulung yang dicawil ya, Bu. Ini kata-kata mereka ngatarikan infak orang kita sedidik ngomelu awe. Nggak gue khawatir kok sampai bisa ngomongi tapi rat bisa ngelakoni. Badani mlebu swarga tapi cangkongnya kiri nang neraka. Khawatir nyong. Masya Allah wedan teh kopi ini metu. Gak biasa gue gak ngomong nah kayak gue langsung dikobul. Alhamdulillah niki wingi nggih kula kraya kawit enjing ngantos dugi sonten niku udan. Mriki Jawa napa mboten? Oh Jawa juga sonten. Niki alhamdulillah diparingi terang jujur rawon Pak Kyai kok niku saged ngendhek udan. Guyu ra sang ecek. Teman-teman bisa ngendhek udan cuma ra kepenak karo Gusti Allah. Sombong teman bisa ngendhek udan. Oh kita niki rawuh wonten mriki lagi nunggu-nunggu ngarep-arep syafaatipun Kanjeng Nabi. Lah kita lagi ngarep-arep syafaate Kanjeng Nabi kok wingi ana nenek-nenek pidato sambutan sampe banding-bandingna Kanjeng Nabi karo Insinyur Soekarno. Akhirnya kula krawuh DPR takut tengkula. Mumpuni jebak DPR nyuara takon. Tanggut nopo sepisan mingan ini pidato sambutan kok banding-bandingna Kanjeng Nabi karo Insinyur Soekarno menurutmu keprimen? Tak jawab. Kulo nggih boten trima Pak DPR. Kanjeng Nabi manusia, saya juga manusia. Tapi Kanjeng Nabi karo kita kan manusane beda. Saya sebagai pemuda Indonesia mengakui Bapak Insinyur Soekarno presiden kita yang pertama. Tapi kalau Kanjeng Nabi pemimpin umat manungsa sakala jagat raya sampai dibanding-bandingkan dengan Insinyur Soekarno, nyong ora terima. Apalah kita manusia hanya butiran debu berlumur dosa. Membandingkan saja ngomong berang pantes. Apa manis sampai membanding-bandingkan? DPR takon, mumpuni ngarep takon. Nek DPR kalau menteri, hebat menteri apa? Hebat DPR. Ngarang. Hebat DPR. Hah? Bisa nih? Iya. DPR bisa perintah kalau menteri. Tapi menteri orang bisa perintah kalau DPR. DPR lu yang dikuasa. Kayak kuih. Mana yang takut mumpuni? Nek DPR karo KPK. Hebat KPK apa hebat DPR?
tapi DPR bisa milih wonge KPK. Wah, hebat kowe, guys. Ning nyong takon mumpuni. Nek wingi Kanjeng Nabi sampai dibandingkan karo Insinyur Soekarno, aku sik takon, DPR karo Kanjeng Nabi, hebat Kanjeng Nabi apa hebat DPR? Tak jawab. Ya hebat DPR. Lah, bisa nih. Iya. Kanjeng Nabi pemimpin umat manusia sakalang jagat raya, wedi karo Gusti Allah, tapi DPR pada korupsi, ora wedi karo Gusti Allah. Rasa jeling ati sing dadi pakul kelembungan. Rasa jeling ati sing dadi pakul kepompong. Rasa jeling ati dadi pakul cilok, pakul pentol. Anda petani, pedagang, kuli bangunan, itu bukan pekerjaan nista. Mambali sepindah mali. Buniku tukang tandur, tukang mari, tukang deres, kuli bangunan, kuli bangun, kuli batu, tukang rongsok ibaratnya. Itu bukan pekerjaan nista. Justru yang disebut nista, mereka tikus-tikus kantor berdasi tapi mangani duit rakyat. Gana beda ini. Mau dengar jelasannya kayak kampanye, Pak. Beruntung kita walaupun kita wong kampung, beruntung kita walaupun kita tiang dusun, beruntung yang bisa berdiri di kaki sendiri. Gerembu dalam kepanasan menek geger adus keringat banting tulang setengah mati. Orang lali sholate, orang lali ibadai, rezeki ini suci Allah meridhoi. Amin. Amin Allahumma. Amin. Anak tukang tandur sedina bayarannya seketewu. Tapi ternyata sholat era ketinggalan, ibadah era ketinggalan, sholat jamaah ahli yang luar biasa. Walaupun setina saya ketemu, bobotane sekolah, bocah pintar-pintar. Bobo sholat be, esih bisa sodako. Bagi si pedaringan dapur cukup, kue jenenge barokah. Anak mung suki dunia ini pirang-pirang. Sawe ambah harta melimpah bojone ayu semok. Denok. Montok. Molek. Ini pake olah-olah kubur. Anak mung suki dunia ini pirang-pirang. Tapi sholat tera pernah jamaah emoh. Kalau tanggalnya tera pernah akur. Boro-boro gelok sodako. Pelik berkipil kusen jelantir kayu pilku dani. Suki tapi lah gelem ibadah dialah anaknya jadi tukang mabuk pengedar narkoba. Na'udzubillah ini barokah niku bukan saking akeh duit, tapi barokah niku saking tentreme jiwa. Barokah bukan saking tingginya titel derajat pangkat, tapi barokah niku saking tentreme ati. Maka kita sing dados masyarakat wis dadi muslim, muga-muga bisa dadi mukmin. Iso dadi mukmin, muga-muga tambah dadi muttaqin. Allahumma amin. Cita-cita kita niki dadi wong saleh, salihah. Tapi nek saleh niku artine apik sing nggawake dhewek. Aja mung dadi wong sing saleh, tapi dadi wong sing muslim. Apa, Bu? Muslim niku artine wong sing bisa apik nggo awake dhewe juga bisa apik karo wong liya. Jenenge muslim. Mulane wong muslim, wong Islam kuwi ana telu model. Yang pertama diwastani zalimul linafsi. Saya ulang. Wonten muslim golongan yang pertama diwastani zalimul linafsi. Wong Islam sing wis bisa nglakoni salat tapi esih seneng gawe dosa maksiat. Yang lakoni sholat tapi esih dadi rentenir, ngolos-ngolos na duit, manak-manak na duit. Nolat sih sholat tapi esih ngerasani tanggane gosip ngalala wong liya. Sholat sih sholat, tapi tanggane susah dheweke bungah, tanggane bungah dheweke susah. Apa sholatnya sia-sia? Ora. Boten, sholatnya boten sia-sia. Ora nana tengah lembingan iki ibadah sia-sia.
sholatnya tetap ditampi kali Gusti Allah. Kabeh kena napa itu nge sholat niku inna sholata tanha anil fahsya iwal mungkar. Sholat niku kandeng ngedoke perbuatan kecil dan perbuatan mungkar. Mulanya temanya indah banget nih. Kita jadikan sholat sebagai mantan kerusa didik jenengan sebagai sarana mewujudkan sifat yang tawadu, disiplin, sabar, dan jujur. Apik pengerti kita mana? Sholat niku bentuk manusia sing tawadu. Bu, assalamualaikum. Organ tubuh yang paling kita hormati adalah kepala. Setuju boten? Cocok boten? Umpamanya ora cocok ora apa-apa. Wong manusia beda pilihan, beda pendapat itu hal wajar. Wingi tanggane kula wonten Pak Lurah, sing lanang milih Jokowi, sing wadon milih Prabowo. Tapi nyatane wingi sing wadon meteng maning. Prinsip kula, kepala niku organ tubuh yang sangat penting. Bukti nyata jenengan lagi nunggu teng sebelah Pak Lurah. Pak Haji Teguh lah. Pak Haji Teguh lenggah teng sebelah Pak Lurah. Pak Haji Teguh nyepong aslone Pak Lurah. Pak Lurah senyum. Dicepong pundake Pak Lurah. Pak Lurah senyum. Lah Pak Teguh kok memek sirai Pak Lurah? Ya senyum, tapi kan lurahnya karo batin. Kibung wis kaci kok ngerti sopan santun. Pasti batin ini kayak gue. Lara sebetulnya kepala adalah organ tubuh yang sangat kita hormati. Tapi walaupun kepala niki organ tubuh yang sangat terhormat, ning ketika jenengan sholat, ketika jenengan sujud, kepala kita rendahkan serendah telapak kaki kita. Harus ngoten. Bu presiden, gubernur, bupati, camat, menteri, lurah, walaupun tukang deres, tukang rongsok, kabeh ketika sujud, kepala kita rendahkan serendah telapak kaki kita. Artinya kita di hadapan Allah mboten wonten napa-napane. Maka kita nikiti sholat bentuk menungso ingkang tawadu, menungso sing andap asor, menungso sing rendah hati. Wong ngeris bener sholate pasti bener akhlake. Niku rumus tuh. Wong ngeris bener sholate, bener sujude, orang mungkin tuh minta barang awon. Karena sholat ngedoke perbuatan kecil, perbuatan muka. Lali sholat, kue si gawe dosa perlu dicek kualitas sholatnya. Mungkin sholatnya kurang disiplin. Yang kedua, mungkin sholatnya kurang tumakninah. Yang ketiga, mungkin sholatnya kurang khusyuk. Kulakone Pak Kiai, jebule sholat khusyuk niku angel banget. Jantungan. Ini kejadian kula ngaji kula minggah jam 11 kurang seperempat. Lah kana ngajine munggah jam 11 kurang seperempat, lho mudun jam 1 kurang seperempat. Angger ngajine sedelah kan mas panitia sing ngundang. Mbereki mau sholat apa begone nampung masih setahun. Pengen banget ngundang mumpuni. Ngajine sedelah kan melas, Bu. Semantan lagi kejadian waktu aku lawi ngitang Prorejo niku. Lho minggah jam 11 kurang seperempat, mudun jam 1 kurang seperempat. Aku bermangan raku pergi nemong nyawis ditanya lokasi berikutnya. Kula monteng dawanmu mampir sholat zuhur ke masjid. Nah tempur aja lagi yang kejadian pas rame anak kotak infak dipunduk maling. Si mergoki niku adalah takmir masjid. Nah akhirnya karena dipergoki takmir masjid tulung-tulung malah takmir masjid ditikam karo peso. Sedo di tempat. Akhirnya tamuran jauh tadi kula dimandang amat. Akhirnya kula sholat duhur jam siji lagi seberapa masjidnya larangis dikunci. Kula ngebetan kehabisan akal. Kula ngatus pom bensin. Kula sholat tanggene musholane pom bensin. Kebetulan kula kebagian gini sholat iku tang pinggir pintu. Ngapun tak betul ikhram wis ngaciptakan maca suratan iji-iji karena mau gemblung lebu. Kalau sih buatan kaget, orang jenenge, orang murid nandalan itu biasa, Bu.
nang musola, nang masjid, nang pom bensin, kapan wong gemblung mlebu. Ning bare wong gemblung mlebu nyong kemutan. Sepatuku. Masih nganggo mukena nyong cincin. Kiki jaga, alhamdulillah ya Allah. Sepatune si wutuh ya Allah. Ning bare nyong balik mari masjid nang musola nyong karo mikir lah. Sholat kok mikiri sepatu? Astagfirullah ya Allah. Berarti ke sepran-sepran ini cintak sepatu ini dusi kile. Bantes semua grana sing sandale anyar, sing kepitek sandale sing lara hati ini. Apa gini harus termasuk hubut dunia? Nyong istighfar, nyong sholat maning. Mulai sholat baca khusyuk teman. Akhirnya gore takbir ke mandal banter. Ash! Wow, aku banget. Sedap ke kormerem. Orang ngaca kapir khusyuk banget deh, bu. Ngaca fatihah, orang tengok kanan, orang tengok kiri. Ngaca suratan, sepatu gondol maling ya. Ngelong-ngelong yang ini. Barang yang meroku pas menyak yang utang si Jimani. Iya, nampak di kurtang burung bucung-bucung. Resiko nih wong burung bocah nek sholat mikiri jodoh. Kurang aja seneng sholat dewekan. Sholat jamaah lima waktu kudu dijaga gitu gek. Kayak model nyong bu mene sholat kiri gue. Sholat khusyuk nih wangil. Tapi kan anak ilmu nih. Mulane kenapa nek bar sholat aja langsung nancing minggat yusaripah. Jagung disit pada wiridan zikir maca sholawat pada tadarus Quran. Kenapa bersholat kita wiridan? Untuk menutup ketidak khusyuan kita gone sholat. Sholat coklat cumi cuman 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 orang mana romani setengah langsung kancing ninggat ngetuk makninainan nanti. Ulane kenapa nek pas sholat kita wiridan kita zikir menutup ketidak khusyuan kita gone sholat. Lebih sholat kue si kali dosa mungkin sholatnya kurang tumak ninah. Belum mampu menghadirkan Allah di dalam hati. Mungkin sholatnya kurang khusyuk, kurang tumak ninah. Mungkin sholatnya kurang disiplin. Mulanya nyomoh, anggar ngaji nih ngasih jam lorong nyomoh. Masa sholat seprapat mudune jam lorong. Aku kan tidak bisa membayangkan amplopet dawane kayak apa. Soale gunung sewu ngapunten kiai nek zuhur contone ngaji kok bar zuhur kalau paling moh ngaji ngasih jam 5 nyomoh saya ngomong gini aku dadi ora kebagian sholat ngasar jenenge wong wadon pak kiai bali ngaji niku ora langsung bali omah kakian mampir ketemu tanggane Saripah bali ngaji apa? Iya buritem. Ih, bali sore kok, bali ngaji kok sore temen. Iya nge, kaya ini doyan ngomong. Ngene Saripah ku nampi gawe kamar mandi untuk 1 juta. Ini mampir di sitari rumah. Bali ngaji wis ngobrol rana-rana. Tekan rumah burung. Tekan saking gue ritem isi ketemu karo Yusol. Yusol, orang paling nanti hari waru Saripah cukup banyak nyamuk paling aja pak, ya aku mampir di situ ada yang dari hitam jari hitam lebih kawai kamar mandi dari 1 juta. Allah Saripah rasa percaya orang mau dari hitam kayaknya kamu itu ngintut sendiri ngintut, iya nampunnya lah kok bentuknya mau ke kamar mandi 1 juta, tapi kamu tanya nanti jangan tapi kayaknya itu tanah boleh lah kok bentuknya. Burung tekan dalam pahalanya harus merodoli. Tekan macam yang kurang seberapa. Membenungnya banyu wudhu bismillahirrohmanirrohim. Anaknya jawab, ma! Cewok ma! Papa gitu loh pak, anaknya diwawiki disit pak. Bu, nyakin nonton berita gitu anak virus corona nang Cina. Wis 650 sama wong sing mati nang Cina. Yang klaten ngelawan awong mati kentuk tawon.
Lah kowe nek banyu kok pernah perintah nyokong ngewoki anak. Astagfirullah, Pak. Bisa ibu perintah ini yang sholat ngasar nambar putuk itu lu anaknya diwawiki disin anaknya sing jawab emak nemu karo bapak ke kenapa nih karo bapak ke bapak tuh senengnya nganggo tungkak mak mulai nanti senengnya anak perake karo biung ini ku bapaknya senengnya nganggo tungkak ngerusan rusak kaya baru terpaksa ibu nih mau ini botan yang ngasih jam kurang sholat ngasar ketabrak maghrib kan akhirnya boleh sholat niatnya jadi bingung sholli fardal maghribi salasa wal reboni dan kemisi mulane kula panjenengan sedaya mene salat kon padha disiplin kata Allah innas salata kana fa'al mu'minina kitabam mauquta salat adalah kewajiban setiap mukmin yang telah ditentukan waktunya sing dereng salat ayo musolane dimakmuraken pemirsa saking kiai alhamdulillah mriki 5 waktu sampun mulai semangat sabar 5 waktu pasti 2 baris 2 soft leres niki sampai 2 soft kata malah tambah muka-muka ngenjing bari pengawasan niki alhamdulillah nanti dadi 4 soft amin Allahumma amin lan bisa istiqomah Allahumma amin nami sholat besi gawe dosa itu namanya zolimul linafsi wis bisa sholat tapi esi gawe dosa yang kedua ada muslim yang disebut al-muqtasid. Saya ulang, al-muqtasid wong sing wis bisa lakoni sholat ngedohna saking dosa maksiat tapi esinya pelekna amalan sunnah. Jenabi dawakan awalu ma yuhasabu bil abdu yaumal qiyamati sholat dan jantan akhirat sholat amalan yang pertama kali dihisab wonten ing akhirat nek amalan sholat sae liane amalan ditampi tapi nek amalan sholat rusak liane amalan ditolak berarti sholat niku wadah amalan sholat niku isi lah duwe wadah tapi ra duwe isi berarti kosong melompong makin apa sih badan dipertanggungjawabkan sakon dure ana mung de prinsip lah ora salat kan apa-apa kaya dene kaki sultan dina-dina salat melarat bae ora salat ta men kelakuane api kiki percuma niku nembe percuma soalnya napa duwe amalan api tapi ora nasung ngiket duwe isi tapi ora duwe wadah lan akhirat blarang-blarang wong ora ana wadahe maka sholat iku adalah wadah amalan sunnah amalan soleh adalah isi bu jenabi dawaken poso sunnah yang paling indah namanya poso sunnah Daud seniki puasa ngesok ora ngesok gimana puasa ngesok maning ora walaupun dalam satu bulan gak harus seumur hidup puasa sunnah Daud itu hanya satu bulan saja nekus diwarani puasa sunnah Daud tapi kalau ibu-ibu arep nglakoni poso Ramadan nyarutan poso Ramadan badhe nglakoni poso sunah niku harus pamit rumiyin kali seorang suami namanya Siti Aisyah radhiyallahu anha dimalika garwanipun Kanjeng Nabi ngendikaken bilih wong wadon badhe nglakoni poso sunah iku dipamit dhisik karo sing kakung jeneng wong wadon duwe kewajiban ngene kok ngadeni wong lanang poso ke ibu neko lagi poso ora pamit karo bapak ke isuk-isuk bapak ke jaluk di kalengan wedan anja sokan salah paham maji mana-mana pamit dulu sama seorang suami tapi ya wong wadon pancen kadah uzur saben bulan pe datang bulan gitu maka wong wadon niku pancen lebih rentang gue nengelakon yang malah sunah mandang angil tapi kan amalan sunah liane akeh
karo ngumbahi baju, karo istighfar, nyambel karo istighfar, karo nyuci, karo nyapu, karo maca sholawat, kata amalan sunat diane. Mulane ini sing lagi viral niku seorang perempuan istri pertama nganter bojone kon bojo maning. Ya Allah, tabake langsung mesem-mesem. Sing lagi viral iki, Pak. Bareng 3 hari kula penasaran, siapa iki kok identitasnya belum ngertos. Jebule seorang istri yang mengantar suaminya bojo maning adalah mantan peserta aksi Indosiar 2016. Umurnya tesih 13 tahun, namanya adalah Neng Mas. Saniki pun ngangge mikop, ngangge cagar. Karena memang ya punya faham sendiri Bapak Ibu. Yang ini ngomong cerita kayak kekar bingin nyong. Mak ke mak, anak cerita kayak ke. Bapak ke mau cerita. Walau mumpuni, jangankan nganter bojone pun bojo maning. Wong ini biungmu kie, ngimpi bapakmu boncengan karo wadonnya ben ngasih takan isuk ngasih turu maning masih jengkel banget rasanya. Nyong takon karo jenengan, apa ya kayak gue bu? Jadi iya kesuwe jer, mune kesuwe kepengin nabok bojone. Padahal lu ngimpi. Lah pemaning ngasih temenanan jadi biungin nyong kayak gue. Berarti non sewu pak. Nah niki sing disebut adil niku kan gampang ucapane abot sanggane. Siti Saroh garwanipun Nabi Ibrahim alaihissalam niku mengikhlaskan Nabi Ibrahim nikah malih karena ada sebab yang kuat ya niku karena Siti Saroh wekdal niku sampai tahunan niku mboten gadah putra. Sehingga Siti Saroh niku menawarkan kepada Nabi Ibrahim monggo pak bojo maning. Berarti adil itu bukan secara finansial duit, tapi yang namanya adil niku ketika bojo pertama ini ku ibune kok bisa nalani bapak kekon bojo maning berarti suaminya sudah terbukti adil. Tapi nggih non sewu jenenge swarga niku kan werni-werni. Wong golek swarga niku akeh dalane, leres Bu? Upamane jenengan seorang suami kok dereng saged adil ya wong apa bojo maning, nduwe bojo siji, dirumati, dididik, diparingi ilmu, diarahkan ben dadi wong wadon salehah, insyaallah pikantuk surga Allahumma. Amin. Lah nggih wong ibune jenengan bapake nduwe bojo siji ben asana utang perbotrol rame baru diganti. Kok bojo maning. Lah ini kok sing viral aslinya saking Karawang namanya Neng Mas. Garwani pun gak seorang kiai gak pengusaha saking Ciamis Jawa Barat anu selawi-lawi duit pondok pesantrennya gede santrine kathah. Lah sing wadon merasa ning ngase niku merasa kewalahan ngurusi santri ru ngurusi perusahaan wong perusahaane jare ora mung siji. Maka sing akhire sing Neng Mas ngomong karo sing lanang pak bojo maning ngono nyo sing gak boleh nang bojo kok luar biasa. Nek nyo sing mbuh nek bojo durung kok nang barang. Jenenge manusa nah sabar kowe estu ana tingkatane dewek-dewek Bu ning sabar niku mboten wonten batas e yang ora ngerti sabar eling mas e kowe nang ati kepriwe hati orang siapa yang tahu leres nggih Bu mboten saged ngukur mana napa mali ditutup karo niko ora ngerti saking ekspresi wajah dan lain sebagainya pada intinya sing wis menika garwa malih muga-muga diparingi rezeki sing berkah barokah diparingi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Bapake sing pun berjanji mie wis janji karo wong wadon Bu kowe adalah bidadari. Bapaknya nanti kalau ibunya jadi bidadari. Nek bapaknya menginginkan istri jadi bidadari berarti kan bapaknya kudun dua suarga. Ibu nge? Suarganya apa? Gini ku tiangkatmu saget merumat tiang istri bene tiang istri saget takdim kali seorang suami insyaallah dikantuk surga. Amin Allahumma. Amin. Ngamalan sunat biake banget. Ibune puasa Daud turun kuat, bapake sing puasa Daud, Daud turun kuat, belajar puasa Senin Kemis. Senin Kemis turun kuat, jenabi kasih perisai monggo setiap bulan di sisi na telung dina
gue bakal ngakoni puasa. Puasa apa? Terserah monggo. Puasa wetone dhewek ya kena, puasa nek wetone bojo ya kena, puasa nek wetone anak ya kena. Arep-arep anak arep tes, arep ujian, arep daftar PNS dipuasani. Monggo puasa napa kemawon. Saben wulan disisih telung dina kepada ngakoni puasa. Puasa urung kuat akeh Pak amalan sunah liyane. Tidak mulai salat tahajud, salat hajat, salat witir, tak terus Quran ana isak pertelun dalu. Karena ternyata Allah turun ke langit dunia tenggeri sepertiganya malam. Sinten sing menangi Allah turun teng bumi? Gini ku manusia sing kebelum pada dia mulai sing kebelum pada ibadah ana isak pertelun dalu. Amin Allahumma. Shalawat ala Nabi Muhammad. Suara adzan adzan sing ngeridu ati ngelingake aja do ninggal salate ibadah dateng Gusti Ilahi Rabbi nderek marang tuntunane Kanjeng Nabi ibadah sholat lakonono kanggo nyirang atine sing lagi loro ademe banyu tukui kanggo nyirang atine manungsa suci. Nggora dane niku suarane niku kula mandan sembarangan adane. Jane aku sudah berusaha supaya hanya Iwan saja yang fales niku. Nek kemane dasare suarane kaya kula nang ora wadon ora. Ya kowe lakon vokalis e. Suarane lanang ora wadon ora, tapi kan sing penting maca selawat nggih. Mugi-mugi tambah mahabbah Allahumma. Amin. Banyu wudu sing ana jero sembarangan dosa gede kesiram kau ketenangan jelas sama hati wong kurang iman dan lakoni syariatku kau tuntunan. Saya boleh au wonder banget. Memang pun identik nggih. Jenenge napa niki sih? Bucang lapu. Udu masalah bucang lapu nggih. Jenenge iki apa-apa sarmoni. Masalah ngene. Napa? Angklunge kertas niki
qasidah lagi apa jenenge? Ya kuwi jenenge salmoni. Salmoni ini aku bonter banget. Salih kalau memang jujur nanti sekarang pakai diri kali salmoni ngeten niki. Ya rata-rata ini gue jadinya kali kosida, patroh, marawis, tiba, dan lain sebagainya. Tapi ini murid-murid budaya lagi. Ketimbang bocah nom, kerang-kering, sama berkurang karu-karuan kan. Mending nutuki salmoni. Tambah sholawat jadi tambah mahabbah Allahumma. Tepuk tangan dulu dong buat pemuda kita luar biasa. Pemuda bujang lapuk ya, semuanya jenengnya udah sih ngarani bucang lapuk loh. Salam ala Nabi Muhammad. Onten menungso is bisa sholat tapi si seneng gawe dosa maksiat. Yang kedua ada al-muqtasid is bisa sholat ngedoke dosa maksiat tapi nyepelek na amalan sunnah. Tapi onten muslim yang ketiga diwastani muslim yang paling tingkat nomor tinggi ini pun menikah sabiqun bil khairat. Kembali sepilang lagi sabiqun bil khairat. Wong Islam sing iman takwa dumateng Gusti Allah nggone sholat orang mung sekedar syariat tapi hakikat ya saged dilakoni iso ngedohke dosa-dosa maksiat lan iso lakoni amalan sunnah. Tapi anak tapi ne kudu ngati-ati wong anggere sabiqun bil khairat ternyata penyakitnya akeh banget diserang penyakit contohnya penyakit sombong apa? Sombong penganggir bisa sholat ngedoke dosa maksiat bisa ngelakon yang malah sunah kutung hati-hati sombong niku menggerogoti dumewi sholat nembongan sholate buatan parang dumewi bisa ngelakon yang malah sunah nyambongakan amalan sunahe dumewis jilbaban, dumena jilbabe waduh orang jilbaban sengitnya luar biasa kuntunya dirangkul tapi gak ada jilbaban orang gak pake dewe anak orang jilbaban dirangkul jenangan rasa melu rangkul. Dirangkul gue maksudnya ibune malawe jilbab karo wonge lah buke nyewi pengajian uli jilbab dan jilbab model anyar mana rasa bayar esok lah rene kisung pindo bayar is bisa jilbaban jilbabnya dijaga waro wongara jilbaban malah justru dirangkul ayo kalau ngerti Islam sih sak temennya berarti nih kuang sih bisa soleh ya bisa dadi muslim amin Allahumma amin lah pohon semakin tinggi pohonnya semakin rindang daunnya semakin kencang angin meniup resiko dadi menungso harus mau ketiup angin tapi nih dadi menungso orang kerso ketiup angin ya jadi wit dadi soket mawon tapi resiko dadi soket lebih gede harus gelem didak-idak nang menungsa didak menungsa sen mandan pantes kewes nengger didak kebo pas mandan lumayan nengger didak kebo kalau diuyui ini stop banget boleh dadi soket namanya pohon berdiri jelas ketiup angin namanya menungso apalagi yang beriman jelas ketiup angin jelas Allah kasih ujian kenapa Allah kasih ujian kali menungso enggak Allah ngecek kualitas sholat kita Allah ngecek kualitas istiqomah kita seberapa kuat guna ibadah seberapa kuat imani Allah ngecek kanti ujian terkadang kita lupa ujian itu dikira susah, sedih, marah, penyakit, buteng tapi yang kadang kita niki ujian yang suka lupa gini ku ujian seneng sehat, titel, derajat, rezeki, bondo dunyo, duit niku ternyata ujian ayu, gagah, kabeh tenganan dunyo niki ujian nih Gusti Allah maka sedurunge diuji kita kon pada sekolah apa bu? Sholat lima waktu sholat jamaah puasa Ramadan lakon yang malam soleh pengajian hari ini namanya lagi sekolah naik sekolahnya pinter berarti sekolahnya bener naik sekolahnya bener
ujiane garape pinter. Gone garap ujian berarti nilene sae. Lulus nilene apik. Allahumma. Amin. Niku cita-cita. Kadang anak sholat babar protas. Sholat jamaah ora gelem. Kelakuane ala karo wong liya, ora rukun karo keluarga. Lho bareng kena musibah dheweke mbene ngomong, "Ya Allah, nyong iki diuji apa ya? Sapa sing uji?" Oh sekolah be ora ujian ye. Kegeeran sing diuji niku sing beriman, sing diuji niku sing pada sholat, sing diuji niku sing gelem ibadah. Wong sholat berat doyan ibadah babar protes. Bareng kena musibah jadi ujian kegeeran. Bu, ibu, Islam bukan agama untuk mempersulit. Justru Islam agama untuk mempermudah menggapai ridhonipun Gusti. Sholat karo ngadeg wis ora bisa monggo, sholat karo lenggah. Ini kan bisa diangkat kursi. Tapi kan lu kok nggo jagung. Lah nyong jagung kok jenang sing protes. Sholat kali ngadeg wis ora kuat monggo, sholat kali lungguh. Lungguh pun boten mampu, monggo sholat karo turun pakai gerakan tangan. Tangan pun boten mampu gerak, sholatlah pakai isyarah kedip moto. Niat kedip, takbir kedip, ruku kedip. Kedip misalnya mampu, jantung masih berdetak, otak masih sadar, sholatlah tansah jroning ati. Ati isyarah mampu sholat berarti kariti itulah beras. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah meninggal saudara bapak A jam 8 pagi. Monggo bapak ibu sami memberikan penghormatan terakhir karo ngicolna beras. Mulane sedurunge dicolna beras, kita kon padang lakoni amal sing soleh. Karena Allah nyabut nyawa kita disesuaikan dengan kebiasaannya. Sing biasane ibadah dipuntute karo ibadah, sing biasane maksiat matine karo maksiat. Nauzubillahi min. Ini wonten Pak Kiai tanggane kula. Tapi tanggal mriku ngisuwangi mantan aku. Seorang preman, maaf sampe nun sewu bajingan betang iki nemen. Bajingan nasi teng tong iku saking lawas sing gone dadi bajingan sampe expired you know. Kadaluarsa saking lawas sing gone dadi bajingan. Nek ternyata hidayah niku namung kagungane Gusti Allah. Njenengan Nabi mau mboten gadah hidayah. Bukti nyata pamane njenengan Nabi Abu Jahal Abu Lahab wis derengaken tetep dadi wong brutal. Tapi ternyata hidayah namun kagungane Gusti Allah bisa turun ke siapa saja asalkan mau menerima kritik saran masukan dari orang lain. Ternyata wonten mantan preman, mantan bajingan tobat tenanan. Gone tobat alhamdulillah gelem nglakoni salat, gelem ibadah. Padahal lengan kanan lengan kiri kebetak to. Menurut syariat fikih, napa mali hukum fikih, jenenge wong salat wudhu kok awake tadonan niki banyune wudhu mboten saged meresap. Nah, menurut fikih menika wudhune mboten sah. Tapi masalah wudhune sah apa orane, salate pun sah napa mboten ne ning kita tidak tahu. Salate ditampik napa mboten kalian Gusti Allah itu haknya Allah. Nah kita sing mboten tatonan aja ngasih tatoan. Utanggane kula wonten wong tatoan niku nyeselen luar biasa. Sampai kepingin banget dilang aku nganggo laser, nganggo ketok magic. Mungkin wong ngatane tangane niku langsung bruduk niku ne. Apa dagingnya niku ora kepingin banget diilangaken niku tato mboten saged. Dan ternyata tanggane kula niku begitu luar biasa di masa-masa tuanya, walaupun memang menyesali dheweke tatoan. Tapi alhamdulillah di masa-masa tuanya dihabiskan untuk sholat lima waktu, bahkan jamaah masjid orang pernah ketinggalan. Walaupun awake tatoan,
hak prerogatifnya Allah sholat ditampi nopo mboten urusane Gusti Allah. Kita ndak bisa menilai karena Allah yang berhak menilai. Ternyata bareng masa-masa dheweke tobat ibadah tenanan, Allah ngersakaken wingi piyambake sholat subuh lagi berjamaah teng masjid, dheweke sujud ora menyat-menyat. Jebule sedone pas lagi sujud sholat subuh berjamaah. Sepintas kula iri Pak Kiai. Iri kalau mantan bajingan tengi. Iri ini apa? Wabik temen. Gane seto posisinya waktu lagi karena sujud bu, lagi sholat subuh berjamaah. Sing tampian tuh nih orang kepingin dipuluh nyawani waktu karena ngibadah kali Gusti Allah. Maka ternyata kita niki dianjurkan ken golek kebiasaan sing apik ben ketika Allah nyabut nyawa kita pun dalam keadaan sing apik. Allahumma amin. Sing gane sholat jamaah dipundhute karo sholat jamaah, sing biasane zikir dipundhute karo zikir, sing biasane maca sholawat dipundhute karo maca sholawat, sing seneng tadarus Quran dipundhute karo tadarus Quran. Lha wingi niku teng Jawa Timur lagi maca Quran ujug-ujug langsung pek cedok dipundhute karo maca Quran karena mau seorang ori dipundhute pun karo maca Quran. Sing biasane ibadah dipundhute karo ibadah, sing biasane tadarus Quran dipundhute karo tadarus Quran, sing biasane ceramah mantine karo ya main sih. Gugupan siki menimang menimang bojok tadi kan buten sakit nawar, buten sakit kita niki nawar kali Gusti Allah. Soalnya nopo kata Allah, fa'idha ja'a ajalluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastakdzimun. Lamun istakhir kita mau sa'ajali manusia gak bisa diundur, gak bisa dicokno senajan mau sesaat. Mergo kita niki gak tahu kapan sedone kita dan kita enggak tahu dengan posisi yang bagaimana, maka kita berusaha selalu gawe amal apik biar Allah ngersakaken kita pun sedo dalam keadaan sing apik. Amin Allahumma amin. Capek jam 11 jam 12 berapa ini gini gak jam 11 kurang seprapat persis, ini gini jam rolas seprapat terus nanyong pindah lokasi berarti terus nambukan namblok ku dikurangi. Saya pun ingin membaca seneng kuyonan. Waktu ini pengajian kuyonan ini muka-muka kuyon kanggo ibadah. Tapi untuk ibadah kanggo kuyonan salah. Ngajak seneng umat yang jenabi bakal disenengakan karo Gusti Allah. Allahumma amin. Saya usahakan Bapak Ibu terkadang kulon ikut cokan maca komentar-komentar tentang Instagram ya kulon tentang YouTube barang. Kita niku tesis zaman saat ini berdebat debat kusir sing boten nonton dasare, boten nonton manfaate. Ngaji kok nang YouTube. Apa ngesuk nang akhirat buat Google atau tanggung jawab? Saya tidak menyalahkan, niku yo apik, ngaji kan apik nggih, Bu. Tapi nek kok langsung percaya teng YouTube lho yo ngapurane, Bu. Iku boten nonton sing badhe bertanggung jawab. Pentingnya kita kalau dapat informasi niku takon karo Pak Kiai. Kita ngerti dongane sholat, ngerti dongane wudhu kan mergoke kita cinta mau sholat langgar, betul? Aja disepele kena cuma ngaji nang YouTube, kiai ini kiai YouTube. Ngaji nih tang YouTube lah, aneh nih mana buat caca mas seniki? Oh pulsa nih kurs 10.000 gue nonton YouTube. Ngaji nih besok baru semafir mafir nak kiai ke caca seniki bu. Pentingnya kita ngaji nih kuku tunde guru, kuku tunde kiai. Biasa nang ilmu nih runtut, anak sih tanggung jawab. Pina ilmu neneku ngantos duki sahabat, ngantos duki kanjeng Nabi, ngantos duki malaikat Jibril, ngantos duki Gusti. Ini ngomong kayak iki ora mung asal ngomong. Punya pemondo. Ini ngaji, ngasih tekan seprik kalau ngalus tenggene Abah Hari Sofa Briko Darussalam Dukalu Prokerto. Mau kita sih ngaji tenggene Abah Ibnu Mukti Al Amin Pak Buaran. Lagi ngaji, dikira ngomong kayak asal ngomong. Sunek ngomong.
pisan nih. Nunggu baik gue. Kadang-kadang nang YouTube si komentar nih gue debat antara Muhammad ya karo NU. Si didebatakan ke apa? Manfaatnya apa? Gue debat nang YouTube nih gue betul nonton manfaatnya. Kalau orang ketemu langsung nyepatin celeng kurut. Tak pecah liru gue lah. Syukur tadi. Ngajin nih gue butuh soan tanggungnya Pak Yai. Minimal pernah mukim nang pondok. Ngajin niku kudu karo Pak Kyai langsung ben mboten salah paham, ben ora gampang nafir-nafir nang wong. Jaman saniki masyaallah, kadang-kadang gini niku sing teng YouTube dadi kiai dadi idola, padha kelalen karo kene dadi sinau musala. Padahal kita ngerti dongane salat, ngerti dongane wudu, mergo kita sing teng musala terlanggar. Aja disepelekna. Mulane kula matur seperti ini karena saya adalah seorang santri. Kula nek diundang ustazah malah kepenak banget nyong. Tunggang punya ya ora pantes. Lo senang sangat dengan Mbak Monggi Monggo dengan Dek Yora Papa kumpul dengan mumpuni tok bisa senang banget bakal ikhlo paringi maringi tenger tengkulo niko alhamdulillah mumpuni mumpuni handaya yeti mumpuni artinya bocah sing bisa handaya yeti niku asal kata dari bahasa Arab kali bahasa Jawa yakti niku asal kata saking bahasa Arab ya niku yakti yang artinya sesungguhnya sing sak temene mumpuni handaya tipe cah sing gawa kabar sing nyata alhamdulillah jadi tukang ceramah ini kan udah ustazah diarani mubalir roh ya kaya nara pantes paling sana naik kulat undang mbak mumpuni nge monggo dek mumpuni nge monggo sampai si sepung dan kulo mumpuni nge kulo seneng naik kancane kulo utawi keluar gini kulo undangnya kulo mum jadi ini pernah sempat pegang Indonesia ini ku anak salah satu pejabat Cilacap undang telepon gula, yang ternyata mulai undang mum, lu nih kaget mum, kebrek kabare, siapa kye? Namanya kue siapa kye? Nyong nah kan akhirnya jadi salah paham tapi nek dulur, kancak, lagi aku undangin kalau mum, nek jenis undang kalau mumpuni aku senang sangat, karena alhamdulillah mati paringi tengah tentang bapak guru yang pulang ini mumpuni handaya yakti gua anak nomor 3 dari 5 bersaudara. Maka ini kalau jenengi Palupi Eka Yakti kakak ini kalau jeneng Tunjung Benarto dan kalau mumpuni Handaya Yakti kedua itu kalau jeneng Yakti Wacini Dandani nomor Kansal Singrakil Anjung Nitaksono alhamdulillah dari 5 bersaudara kalau tak sih jadi tukang ceramah soalnya dari bocah 5 jadi tukang ceramah kabe namun rame pada ceramah-ceramah nanti non saya bu Pak Kiai, alhamdulillah diparingi tengar mumpuni niki. Saya istri itu buat nonton niatan buruk di panjenengan, buat nonton niatan mucal pulang kita si santri. Malah pulang senang sangat dikritik diparingi saran. Bukan itu senang karena niku kritikan membangun kami kontrol pulau. Luar biasa masalah takwa, luar biasa panitianya. Saya minta tepuk tangan dulu dong buat panitia kita. Bu, nomor siji nawong Islam bisa sholat tapi si gawe dosa maksiat. Kalian nawong Islam bisa sholat ngedorna dosa maksiat tapi nyebelek ngamalan sunnah. Sing ketiga ya sholat yang ngelakon ngamalan sunnah ngedorna dosa maksiat. Kira-kira kita nomor siji nomor loro apa nomor telu? Nomor telu nomor loro apa nomor siji? Anak si orang jawab jangan-jangan rung daftar. Pengajar sukses tidak dari dilihat dari banyaknya yang hadir badan. Pengajar sukses bukan dari rame lucu, boleh ceramah, boleh. Tapi pengajar sukses terlihat setelah pengajian. Adakah akhlak kita lebih baik dari sebelumnya? Apakah bernaji akhlaknya si pada karung ini? Masa bernaji? Aku masih seperti yang... Tadi rugi gue ngaji, aja tadi wong rugi, apa mana tadi wong celaka? Sampai ke orang cilaka, masa kehidupan sekarang malah akhlaknya lebih buruk ketimbang si Wini? Berarti malah jadi orang celaka. Jangan jadi orang celaka, aja jadi orang rugi, mari kita jadi orang beruntung. Kehidupan sekarang lebih baik dari yang kemarin, yang akan datang harus lebih baik dari yang sekarang. Amin Allahumma.
Kita timbun tatapakan islami, kita tatapakan imani, kita baik ikhsani, kepada sehat panjang yuswa, sehingga manfaat barokah, diparingi dzurriyah kang sholih lan sholihah, keluarga kang ahlul jannah, keluarga kang ahlul ibadah, ungkasan kesan sakit husnul khatimah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin. Amun kontur minggu, kesal menit mari sama kita timbun imami kalian bapak kiai. Kakak rasa takting kalau santri cuma tangkai dari ngalap barokah kali dari pun kiai ulama kesepuan nonton yang telata bulu sari pada kosong monggo atau sebasun sangat para romo kiai atau sebasun pemulura pemerintah desa bulu sari kecamatan Kadrumbangu atau sebasun keluarga besar jamaah musola atau buah mungkin mungkin sahabat pasangan nyambung silaturahmi kembali. Amin Allahumma. Sekian kalau saya sudah dari kalau patah lagi pamputan. Terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Saya sudah mohon bimbingan ugi, mohon didikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalawat Nabi Muhammad.